Pemirsa, maksud sesarengan wonten ing adicara toga tanaman obat keluarga lan wonten ing dinten punika kita maksim bahas babakan manfaat-manfaat saking tanaman toga ingkang saged dipun manfaataken kagem jaga kesehatan panjenengan lan keluarga. Mliginipun menika damel mencegah wabah virus corona ingkang ganas sak menika biasa nggih. Kalau sampun dipunaturaken Pak Wahyu wonten dua resep pilihan ingkang dipunaturaken. Ingkang pertama menika kagem batuk lan pilek, lajeng ingkang kaping kalih menika kagem menjaga daya tahan tubuh kanthi manfaat-manfaat saking bahan-bahan ingkang luar biasa, wonten jahe, kunyit, temulawak, wonten kayu manis lan ugi wonten seri. Nah, saat menika kita badhe ndamel racikan khusus kagem penyembuhan, ya Pak Wahyu ya. Nah, penyembuhannya niki menika penyembuhan menapa? Langsung kemawon Pak Wahyu monggo dipunracikaken. Kagem sinten sih kemawon ingkang sampun berdampak umpami kenging virus corona. Umpami dalam kondisi keuanganipun saya terbatas, tidak bisa beli vitamin yang lebih mahal. Terus kondisi saya melemah. Tetapi saya pengen cepat sembuh. Kita sakit gunakan komposisi racian ingkang utama kita gunakan tetap kunir nggih. Kunir menika istilahipun kuncaran yang nirwa. Cahayanya surga. Cahaya. Terus menika bentuk satu resep yang harus ada kedah wonten babakan dalam proses penyembuhan virus corona. Untuk takaranipun kita ginakaken kurang lebihipun 70 gram. 70 gram. Antawi kita berapa rimpang nih Pak? Rimpangipun kita ginakaken kita 4 atau 5 rimpang ngaten nggih. 70 gram nggih. Terus ingkang nomor kalih kita ginakaken temulawak. Temulawak. Temulawakipun kita saged gunakaken 70 gram. 70 gram. 70 gram nggih. Terus bibar menika kita saged gunakaken jahe. Jahe ini pun sampun kata-kata kita ginakaken kurang luwihipun sekitar 50 gram. 50 gram mugi jahe. Oke, lajeng. Iku dipun napa mari Pak? Dipun keprak mangke nggih. Dipun keprak. Niku bahan-bahanipun utama nggih. Bahan utama. Dados wonten jahe, kunyit, temulawak, mangke kalih serai. Mangkin dipun paringi sekedhik kapulaga. Oh, ngaten. Nggih, dipun keprak. Kan pun dikeprak sedanten. Nggih. Nggih. Dipun keprak. Raosipun benten sanget, nggih. Ngaten nggih, Pak nggih. Nggih. Raosipun langkung sekecok ketimbang dipun parut ngaten nggih. Dipun parut mau dipun blender. Menika sae sanget, nggih. Nggih. Terus jahe. Jahe ini pun 50 gram. 50 gram. Lan catatan pemirsa nggih, menika kunyit utawi temulawak utawi jahe menika sampun ngantos dipun kupas kulit arinipun. Dados menika cara pangginaanipun bahan-bahan menika dipun cuci kemawon kanthi bersih tanpa membuang kulitnya. Nah, dados menika para pamirsa, samangke lajeng sampun bersih lajeng dipun keprak. Bahan-bahan menika niki wau ingkang sampun dipun lebetaken wonten kunyit, wonten jahe lan sak menika temulawak. Kagem kunyitipun takarane langkung kathah nggih Pak nggih 70 gram nggih. 70 gram langkung kathah. 70 gram. Kandungan antibiotik pun kersane lebih dominan nggih, lebih kathah. Nah, ini resep kagem penyembuhan para miyarsa. Atas menawi panjenengan sampun dinyatakan sehat tawi sembuh positif saking virus corona lawan sembuh menika kagem menuntaskan penyembuhan lan ugi mencegah virus masuk kembali ke dalam tubuh panjenengan saged ngginakaken resep ingkang pungkasan menika lajeng kedik malih kapulaga. Kapulaga 2 sendok makan. 2 sendok makan mboten dipun keprak? Menika alit-alit mboten sisa. Oke, mboten sisa. Dikepi kalau dikeprak langkung sekejong nggih Pak nggih. Pun kanto nambahi toyo kalih gelas. Oke. Okay. Terus jahe, kunyit, temulawak lan kapulaga. Nggih. Oke. Kunyit, jahe, temulawak, kapulaga. Terus menika bibar menika dipun tutup nggih. Nggih. Dipun. Nggih. Oke, okay, kita tunggu sampai mendidih. Nggih. Mirsa,
Meniko racikan-racikan niko wau ingkang sak menika dipun rebus kalian Pak Wahyu. Lan memang resep-resep ini sangat bagus ketika panjenengan ginakaken cara dipun keprak nggih, sampun ngantos dipun parut utawi dipun blender. Awet sak mangke medal padinipun ingkang sak menika justru bahaya kagem kesehatan nggih Pak nggih. Menapa kok sakit bahaya menika Pak? Bahayane teng pundi? Menawi dipun parut menika mangke ngedalaken pati. Menawi dipun blender halus mangke napa nggih wonten napa menika wonten gelas menawi blender dan menika pati dipun kelet wonten gelas. Dados warninipun ugi mboten sae. Mboten sae. Terus kagem kesehatan ugi mboten sae. Tetapi ingkang sae menika dipun keprak, dipun rebus. Oh, ngoten nggih. Tanpa mengupas kulit arinipun nggih. Oke. Menika kula pikantuk saking buku catatan kuno para leluhur rumiyin. Amargi rumiyin wonten istilahipun menawi tiyang kenging pageblug. Resepipun nggih menika. Oh, ngoten. Jahe, temulawak, kunyit, kapulaga. Kapulaga menika kan dipun manfaataken para pamirsa nggih, lantas saged dipun manfaataken kanthi maksimal resep-resep ingkang sampun dipun aturaken Pak Wahyu. Dados ingkang sepisan kala wau para pamirsa resep kagem mencegah pilek lan watuk kanthi memanfaatkan bahan-bahan arupi jahe, lajeng wonten kapulaga lan ugi cengkeh. Lajeng resep ingkang kaping kalih menika kagem daya tahan tubuh ingkang dipun ginakaken bahan-bahanipun arupi kunyit utawi kunir, lajeng wonten temulawak, wonten serai lan ugi kayu manis. Lan resep ingkang kaping ketiga ingkang sakmenika dipun olah, nah menika para pamirsa dipun aduk-aduk rumiyin Pak nggih. Kantor umumipun nggih. Ngantos kantor umum menika bahan-bahanipun wonten temulawak, kunyit tawi kunir. Nah, kuniripun muka langkung kathah menika 770 gram, lajeng wonten jahe lan ditambah kapulaga. Nah, manfaat secara keseluruhan menika sejatosipun menapa to Pak Wahyu saking resep ingkang terakhir menika? Dados ingkang resep menika menawi kita unjuk mencegah untuk virus tidak berkembang. Virus terus tidak virus, berkembang. Virusipun boten saged merumboko teng badan kita to. Terus ingkang nomor kalih menambah daya tahan tubuh kita. Mangkete leme sekeco, maeme sekeco, wungu sari badan sekeco. Dados istilah rumiyin istilahnya jamu kagem meningkataken daya tahan tubuh piantun rumiyin nggih menika. Jahe, temulawak, kunir, kalih kapulaga. Oke, jahe, temulawak, kunir lan kapulaga. Lan racikan menika ugi aman nggih Pak Wahyu, diunjuk kanthi sinten mawon nggih. Anak-anak ugi aman nggih. Aman sekedap malih niki para pamirsa. Kita rantos ngantos bener-bener umup saking 2 gelas air ingkang kula wau dipun damel rebus kantun setunggal gelas nggih. Nggih, dipun rantos rumiyin. Saumpami saking bahan-bahan ingkang niki wau mboten wonten, misalipun kapulaga nipun mboten wonten, saged dipun gantos menapa Pak Wahyu? Kapulaga mboten wonten, kita gantos serai. Dipun gantos serai. Nggih. Terus serai kali kapulaga sifatipun meh sami nggih, terus sifatipun isis kagem tenggorokan kita, kagem maem kita, kagem badan kita, pernapasan kita langkung longgar. Oh ngaten nggih. Nggih, dados menika saged dipun gantos kanthi sere para pamirsa nggih kapulaganipun. Nah, menika umpami mboten wonten jahe ini pun, kados pundi Pak Wahyu? Menawi betul-betul jahe ini pun, kita gantos kapulaga ingkang radi kathah. Kapulaga ingkang radi kathah. Tapi kalau jahe mesti kathah ya sebenarnya Pak Wahyu ya. Kedah wonten niki. Sampun meh mateng niki para pamirsa nggih. Mangke rupi ini pun betul kados menika. Oh ngeten. Ini pun radi muda, lebih muda lagi, lebih muda. Yang menika kan langkung tua nggih warnanipun kuningnya lebih tajam pemirsa karena ini tadi ada juga pengaruh saking manfaat daripada kayu manis. Kayu manis. Oke, baik para pamirsa, niki ada resep ingkang kaping 3 ingkang dipun aturaken panjenengan. Nah, pramila sak mangke panjenengan sampun teng pundi-pundi malih nggih, bilih sak mangke kita sesarengan badhe nyiapaken racikan ingkang ketiga niki lan
sampean dipun icip-icip rasane kados puni nanging mangke ngrantos bedhek magrib rumiyin. Sabar sawetawis. Subscribe channel KSTV sekarang juga ya. Dan klik lonceng biar enggak ketinggalan update video terkininya KSTV.